Mbak. Oh nggih. Siapa bengkel Jaya Sakti toh? Iya bener. Walah. Nganu Mbak niki ngapunten badhe tangklet soal kandang. Oh iya iya. Niku per meter per meternya pinten sampean jelasne? Nggih, sik tak jelasne ya, Mbak. Iki kan lek sing ekonomi sing mundure 1,5 wis 14.50. Nek sing 2 meter, sing mundure 2 meter kuwi 16.50. Nah, kuwi enek model liyan neh, Mbak. Kuwi bakoh karo kokoh. Kuwi karek sampean pesen sing ndi? Lah sing nggih penggembungkan kuwi lho, Mbak. Soale niki bapake kula. Oh. Pesen tumbas wedhus iku lho. Tapi mboten nenten kandange, ngoten. Terus pesene pinten niku? Sing ekonomis mawon iku pinten lho? Oh, sing mundure 1,5 kuwi 14.50. Nek sing 2 meter kuwi 16.50. Iku dikurangi mboten paling nggih regane. Nek niku mungkin iso, Mbak, tapi yo aku sik urung ngeroh iki kudute kok bapake sik. Soale pesene dawa lho, Mbak, kula iki. Oh, dawa piro lho, Mbak, lek pesen? 60. 60? Nggih. Oh, 60 meter. Sik nek no tak golek bapak, tak golekane bapake. Nggih. Tak tekok nih, engko ben dijelasne bapake ya, Mbak. Soale kan aku ya rawani to. Nggih. Oh iya. Sik ya, Mbak ya. Ngapunten lho. Nggih, sik. Ditunggu sik. Pak. Pak. Iki enek wong sing pesen kandang. Ono opo? Enek wong arep pesen kandang to. Oh. Lah kuwi anu regane njaluk murah ngono lho. Soale pesene dawa tapi ekonomis. Pesene ekonomis ning dawa. Pirang meter? 20 meter. 20 meter. Heeh, terus njaluk kurang. Lah rego ora kena dikurangi. Dadi lek omong-omong lek tuku 20 meter to. Heeh. Kuwi oleh free kok awake dhewe ngene. Kon milih di antara salah satu. Pilih siji, pilih chopper. Heeh. Apa? Wedhus. Wedhus anak barongan. Wedhus anak barongan. Iya. Iya. Wis. Di antara anak barongan apa Sakira? Wis. Milih anak barongan kena, anak Sakira kena, apa milih chopper? Tapi nek regane kandang, ndak kena dikurangi. Oh, jadi oleh kuwi ngono. Wis kuwi dinano ngono ae. Heeh. Wong iki lho. Wong mbuh ta wong endi? Kok rate kok ya aku. Menang wedok. Wedok no. Wedok. Wedok. Beh, wis senyum-senyum ora lek wong wedok. Yo omong-omong ngono ae no. Iya. Ngono ngono. Heeh. Kok lek sing lek regane ora kena di ora kena dikurangi. Oh, lek pomo sir oleh bonus kok ae dhewe yo carane ngono kuwi. Lek tuku yo sak ngono kuwi. Oleh bonus iya iya iya. 50 meter apa 20 meter ini oleh? Oleh, 20 meter apa pesennya wongnya? 20 meter? Oleh gunung oleh wong ini aja hah? Wong ini berarti kok aku makanya kan aku arep muni ngono kan sih, tengok sampean sih aku lihat aku arep muni pie-pie kok samar kleru aku lah si 2 pesen murah wongnya sih tengok rego jari ini tengok rego? Bapak E sing arep pesen terus dhek sing rene. Lah bapak E nek iki ora melu. Lah mbuh dhewe kok ya aku ra tekok-tekok dhewe Pak mau. Rene karo sapa? Dhewe to koyoke lho rene wong liyane iki. Mau rene bisa E. Terus aku ngenteni ning ngarep kono. Kandang apa kokoh apa bapak ra gelem ya. Jare niki sing gemuk-gemuk ngono lho, Pak. Penggemukan lho. Iya, penggemukan ya, iya penggemukan ku lho. Bisa ngono-ngono lho. Regane pokoke rego neng kene ning Jaya Sakti, Mbak. Enggak iso. Kurang. Tapi oleh lek pomo pembeliane luwih dawa. Kuwi ya. Oleh bonus ngono kuwi mau. Ngono termasuk kaya pembelian 50 meter, 20 meter kan wedhus. Enek telu. Telu. Telu dalam arti telu sing loro sajane padha cuman beda. Anak. Beda. Anak e sapa? Chopper. Anak barongan. Heeh. Hmm? Apa anak Sakira? Sakira. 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 Oh, Sakira. Iya. Terus lek tukune iki
200 meter kuwi oleh skopi. Engko oleh pomo sir. Maksudnya Pak Ibu. Pomo ora 200 meter lebih ya. Anu mon Mas. Konter pun dapat langsung pomo. Pomo telepon awakmu lho. Heeh. Model telepon awakmu. Konter pun bapak langsung ae paling kok petung iso. Iki ora sampean nyetwi dhewe iki. Wonge ayu. Awakmu aja wis. Agus. Ora. Ayu wis. Ora. Jelek. Ya. Saya nek anu ya, Pak, tak jelas nih. Sebut teneh nggih, Mbak, rada suwi. Nggih, lu sapa nopong? Dari bapak mau ngene, Mbak. Nek rego kandange kan sampean mah njaluk kurang to. Kuwi ora oleh kurang, tapi oleh diskon. Diskone wedhus karo aku ya copar apa copen lho, Mbak. Kok is nggih anu rumput lho. Oh, nggih nggih. Kuwi terus kuwi weduse anake Sakira karo Barong. Sopo kuwi pokoke kuwi, Mbak. Kok bapake tak koni rene ya. Nggih nggih. Jelasne kuwi. Terus sampean pesene sing ekonomis. Oh, sing ekonomis. Ekonomis mawon. 60 meter. Nggih, nggih. 60 meter. Ngapunten ngrepotne, Mbak. Wis ora apa-apa, Mbak. Mbak iki. Heeh. Mbak iki. Nggih. Niki, Pak. Tunggu kene. Oh, nggih. Nggih. Ayo cedek-cedek arep. Nganu. Apa iki? Mbak pesen pirang meter? Yang 60-an iku lho. Sama tekok dhewe aku ora tekoke. Lah memang ndi, Mbak? Kula mriku. Etan mriku. Oh. Etan di? Mriku benda. Oh. Anu. Sing arep tuku piro, Dok? 60 meter kok. 60 meter. Heeh. Hadi enak lho, Pak, jelas kok lali, mosok copen karo coper aku. Oh. Copen apa coper? Goblok. Ya piye lali aku? Coper sih bener. Oh, iya coper. Coper. Lek tukune sudah meter kuwi enak telu ya tau khusus sampean maksudnya khusus sampean ini jadi enak jangan pilih dewe lo ya tapi orang leh malu tindak telu nih gue leh tau ngini gue mas kabian apa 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 ya yo aku lo sing nganu sing kokean bonus ya sampean jadi pilih chopper itu pencacah rumput mesin pencacah rumput terus yang kedua tak bayi gue anu anak barongan itu produknya Jack CMF ya. Oh, yang kemarin dapat kebetulan alhamdulillah putune barongan itu dapat juara 2 di Piala Presiden ya. Oh, pedus terus yang kedua, yang ketiga anak Sakira itu namanya kambing jadi yang viral hari ini viral dan terbukti orang yang viral dok viral tok ning rene buktine kan nenek. Nggih. Dadi viral ya terbukti ngono lho. Diakui. Sing ngakui ora mek wong kalangan menengah ke bawah yus kelase Indonesia bahkan dunia. Nggih. Rencana berapa meter, Mbak? Sekitar 60-an, Pak. 60 meter. Nggih. Lek 60 meter oleh kuwi. Saman pilih salah siji. Lek engko njot. Ki wis maksudnya wis ngobrol karo bapaknya apa dulu? Nggih, sampun. Wes. Nggih. Terus sing pesen sing sakmono kuwi. Nggih. Ora pilih sing 200 meter kuwi, Mbak. Oleh skupi, skupi apa utawa bit. Danane iki mek ngepas nih dana lho, Pak, Mbak. Untut-untut nih. Nggih. Ya oleh awal iki penak ngono. Nggih. Langsung gede kok repot. Nggih. Wis cukup dana sih. Nggih. Iya ta? Nggih. Ora usah. Sing piye-piye ora usah. Nggih. Biasa ngono bae. Sing penting jalan kabeh ngono. Niku diterne teng griya nggih, Pak? Sopone? Niku bahane niku, kandang. Bahane ta? Nggih. Yo. Lah engko sak masange to, mesti sak masange. Walah niku sak masange nggih, Pak. Kok sak masange wis kowe sampean roh wis ready. Wes ready ning ngono. Ngono lho. Wes kesak. Sak masake tapi sama ningoni Caca. Ketika masange lho. Nggih, Pak.
wis free ongkir piye Mbak Lek? Free ongkir. Sak mono kuwi. Wong yo ora larang sajane. Nggih. Yeah. Nek mangsaku ndak larang dibanding apa nek aran iki? Dibanding liyane. Nggih. Yo biasa. Wong sing wis megane regane lho. Piro regane? Wes tak jelasne sing ekonomis 1,5. Lek mundure 1,5 1.450.000. Lek sing 2 meter kuwi 1.650.000. Wis tak jelasne ning Mbak ya. Wes. Wes. Nyampe tak watu-watu iki. Beh rokokmu iki lho, Pak. Nganu. Regane wes ya. Wes. Wes kuwi mau arek Mbak e, pilih sing ekonomis gaya apa, Mbak? Gemuk-gemuk mau lho, Mbak. Penggemukan niku. Penggemukan. Penggemukan. Nggih. Pokoknya dicotos yang resi, kandang-kandang yang resi, ben ragu diken wedhuse. Oh. Nggih. Ragu diken mesake kewane kok. Niku langsung di DP napa langsung cash langsung? DP 30%, Mbak. Oh. Ora nganu. Ora api ya. Ora kudu enek taline lah ben. Oh, nggih. Masalahe lek aku lek sak yo ngapunten kok curiga karo sampean. Nggih, nggih. Lek sampean iso ngapusi aku, tapi lek aku enggak iso. Nggih. Sebab ketika lek aku kuwi molor iso ning kok ngapusi ndak iso. Maksudnya apa mau aku semoyo sak wulan. Ternyata 2 bulan kuwi iso terjadi ning aku. Tak omongne kekuranganku tak omongne. Gah nyapong ngomongne. Timbang ngomongne eleke wong mending kekurangane awake dhewe aja omongne. Ning lek kon ngapusi ndak iso. Ning lek sampean ngapusi iso. Masalahnya gini, sampean roh kok YouTube. Kau YouTube apa kau di? Yeah, teng YouTube niku. Channel apa? Jaya Sakti niku. Nah, lek semua mau aku ngapusi, lek sampean, lek aku ngapusi lho, apa mana? Aku ngapusi sama dulu kok. YouTube. Sama komen kok YouTube kan iso. Yeah. Tapi nek molor memang wes piye lho. Karang kayu kan udah orang enak pabrik, beda karo wesi. Iya. Wesi enak pabrik, jadi sekali imbian ini red ini iso karena neng kono ki tukang yang gaji ya antri juga jadi harap dimaklum lah seperti itu lah masa apa lah kekuranganku mungkin kekuranganku loh yo mek molor sih mesti tapi yo kembali lagi temen jenengan lek memang wi yo iso cepet iso pas iso molor iso segala sesuatu kan bisa terjadi mungkin masalahnya awet dia memang bisa umrah jadi kalau liani mungkin nih jenengan enek apa pengrajin atau produk lain deh mau gak tapi lah jenengan dan bapak sampean mempercayakan kepada kru kami yo nggak popo juga jadi terserah dengan share deal sekarang ya monggo konsultasi kali Bapak Irian ya monggo paling tidak wong aku rono ya pada iso cedok saman kan kene kopi terus nyawang sing atur kandang ki ayu kan ya terjer yo tak iya nih wis ngerti wong ayu wis ngono kula Pak nggih ngapunten mengke kula tanggot nelian kali Bapak E teng griya konsultasi nggih kula lahane niku kan nggih mikir-mikir kandange niku. Totose. Nggih. Ora apa-apa. Konsultasi. Barang. Kese urusan ora wit. Nggih, nggih. Saya Mbak tak. Nggih. Ngurusi cacase. Nggih. Sepurane yo Mbak. Nggih. Nggih. Wis ado jijik yo Mbak yo. Nggih. Nipun Mbak kula tak langsung rin nggih, nggih kula kabari malih. Ngapunten nggih Mbak. Mboten napa-napa. Assalamualaikum. Nggih, Waalaikumsalam. Como que